Memang sebuah Brahmin Buto Cakil Gugur. Nendeng saengga praja umbyong kang pratangga wisikan kang wadya
Kecanda dulu. Aku nunda. Oh ya, majikan tuh Gary. Aku raguan juga. Aku raguan juga. Dulu. Aduh, kan ada endos. Aku mati buat pendal. Takut, takut,
oh iya. Oi, oi, Gak bisa lari loh. Ini orang aja. Akhirnya lo gua bunuh, gua jus mati. Gua bakal ngandak nih sopo. Buta cake. Buta cake mati. Buta cake mati. Buta cake mati. Coba boleh mati. Mati sama. Coba boleh mati coba. Buta cake mati. Mati gitu. Buta cake mati. Buta cake mati. Kowe kudune sing tanggung jawab. Buta cake mati. Buta Sing tanggung jawab mati kau. Kudu sing tanggung jawab. Kowe aja ngono kuwi. Kuwi fitnah. Kita mati weh. Nah kok. Fitnah lho ora. Mati. Buta cake mati. Sing mati sama. Mati sama. Buta cake. Buta cake. Buta cake mati. Ngawur. Ngawur iki. Innalillahi. Buta cake mati. Lah iki bar perang kok. Sing mati sapa? Sing mati sapa? Cake. Ngawur wingi bar perang. Cake. Mau pangaten apa lo? Cake mati. Bar blonjo. Cake mati. Apa Iya, cake mati. Kadane ngengel iki. Sing mati ni sapa? Sing mati ni sapa? Ngawur. Gede. Buta akil adi. Mati tenan yo. Lah iki nak kandhane ora tak. Lah yo mati. Kandhane mati yo. Mangkate ra apa-apa. Ora apa-apa jeneng. Keneng keris. Kere sama. Terus mati. Lah kowe ini kandhane ngengel mati. Mati ora mati. Lah yo mati. Lah ngono mangkate bojone diwacan. Cake. Ora. Mati. Mati. Akil adi. Cakil mati. Akil. Mati. Ora. Sing jelas apa? Sing jelas. Sing sapa? Cake. Ngawur. Ngawur mati. Ngawur. Ora. Tuh. Kancil. Kancil mati. Sing jelas. Nak ngomong sing jelas. Kancil mati. Sing mati kuwi sapa sing mati? Aja kondo-kondo kowe dipangan buta kuwi kok. Sing mati sapa? Dipangan buta aja kondo. Aja kondo. Lah kok piye? Dipangan buta. Nek yo ngakil oleh mati ngakil. Anu ngakil. Aja kondo-kondo. Aja kondo-kondo. Akil mati. Cake mati, Pak. Sing jelas. Limut ning mati sapa? Aja kondo-kondo. Sing mati sapa domeno? Ampun dana kula badan kula namung dikandani dana kula namung dikandani ampun dikapak-kapake kula namung rakyat Gosik sareh-sareh. nggih kula wonten Tak takon kupingmu ki rungokno. kuping kula wonten mriki Sing mati ki sapa? pajak lo nyakil tenan aja kondo-kondo nak nyakil kok sik tak genane sik yang mburi nak nyomo Tak takon penyanyine. Wis ora do keneng digugu. Penyanyi Sing mati jenenge sapa? kowe engko dipangan duta, nek kowe ngono ya duta, aja kondo-kondo. aku wedi Sing mati sapa? Nah, aja kondo-kondo Sing mati sapa? mak duta ya. Sing mati sapa? Nah, Buta akil. Weh, sing mati sapa? Akni Endul Jamil. Capil. Sing bener sing mati sapa? upil Upil. Wah. Buta cakil mati. Sapa sing mateni kamu? Sing mateni awujud ketek. Mati. Tinggo balas dendam. Ning diomeni sik. yang mati ya mong Buta cakil. kudu lek ngono nyokmo Sing bener sing ndi? nak mbok nyokmo yang mati minggung
anu Bos sing undune jepat maju nika napa ta Bos? Jamil. Kok. Saiful Jamil. Utuh. Kabuto takil. Sing brangos nika lho napa nika? Sing brangos isar jepat kados wit tomat wit wortel. Oh kutil. Mula ketek guyang-guyu. Geleleng kowe. Mateni buta cakil kowe. Geleleng kowe. Aku udah bisa. Kowe, kemleni kowe. Mateni cakil. Mateni cakil. Gaya pangan ya.
Dasare yo kendak. Wis gila-gila yo kae. Polahe ora karuan. Bar gelut karo cakil menang. Gleleng. Wetenge wareg turu. Wah. Dasare yo kedak kandan-kandanane angel. Mula nak dikandani ku aja angel-angel. Kondak diceluk kedak. Oh iya. Para ketek-ketek padha gantekno. Kowe mau perang karo Cakil kowe menang. Ning ati-ati kae Kurawa wis tata-tata bakal mangkat ngetokke bola sing sak aki-akiye. Mula kowe padha waspada. Tunggu pembalasannya. Aduh jangan dong. Loh. Itu apa loh? Loh. Oh, apa bos? Loh. Itu loh pakai kursi. Loh. Udah maju. Apa? Aku kaget tenanan. Panas. Nah, kalau pecah.
Mami aku bisa. Aduh, urang situ. Kose. Gen kesoting ah, gen kesoting. Mami. Boyaku asam urat. Bro, aku mabuk duluan bro. Ini toyen. Kok, aduh, kolor, bro, bro, aduh bro, oke bro, Asik. aduh, wow, sorry mabuk, apa, udah kosong, udah, aku njaluk, ayo. Para kedak-kedak sing aja padha lena. Gede engko kowe bakal ketekan buta sauge. Aja do mabuk ya, Cak. Aja do mabuk. Kowe iki ndak kalah. Butane wis teko kulon kono. Kucing iki laknat. Sopo sing wani mateni. Informasi diberitahukan kepada para kera bahwa Buto Cakil hidup lagi. Bang! Buto Cakil wis mati. Aja do mabuk. Ora ketekan buta piye? Aku ora trimo. Dalam hutan belantara, suasana menyeramkan, banyak godaan. Rasa senunggu mangsa serigala mencekam buas menyeramkan, mencekam buas menyeramkan. Oh. Wis dikandani wong tuwa ora ngateke
Nak, kengko ketekan